Ki Dalang Bambang Bakalong. Kok iso Bakalong? Bambang Balowo. Lowo ki lek cilik lek gedhe kalong. Iya. Bambang Bekunang. Tapi alhamdulillah Nggih. Mas Dalang Dawuh. leres dawuhipun para alim ulama, para Nggih. yai, para Iya. ahli budaya. Nggih. Jangan merendahkan piye to? Aku bareng nyawang dalang kok kudu guyu. Lah napa? Dhewe iku ngetutne dalang-dalang liyane. Nggih. Lagi bengi iki ngetutne dalang fenomena lagi bengi iki. Lah fenomena pripun? Sok kala ki ya ngono Bareng piye? madhep rene lah kok wedak wis ora kelet iki lho. Ngene iki sasake lho Mas. Diwedaki kan kudune dalang saya putih saya ganteng. Sampeyan- Lah iki malah saya klawu. Sampeyan ki ngene iki jenenge menghilangkan sebuah warna hitam. Nggih. Jangan melihat warna hitam itu tidak bermanfaat. Hitam itu bermanfaat. Loh, Iki umpama nuwun pangapunten. Nggih. Diagemi klambi ireng wibawane ketok. ketok. Kuwi sik ageman, Nah. durung saranduning badanmu, Wah. awakmu. Awakmu ki umpama gawe nek irenge kowe ora iso nyawang lho. Lah kok iso? Lah mripatmu nek ra nek irenge PC putih Mas. tok ora bloloken kowe. Kok ngeloke dalang ireng. Saman belani Mas ngono. Saman. dalang ki arep kok ireng kok Aku kaya. ora ngelokne ireng. Lah terus kok wedak apa nemplek? Kuwi dalang bulak. Ngono lho. Kowe ki yo ngawur kok. Kula belani Mas. Nggih jenengan belani. Ya belani, kudu mbok belani lho bengi ketutne dalang iki liyane prei yo. Ketutne sapa kowe? Iya, arep Ayo. ketutne sapa? Iki satu kebanggaan. Nggih. Dalang kuwi angel lho Mas. Mau dibagaimanapun kalau sudah menjadi amanah. Nek wis lenggah dadi dalang, Nah. maune nek nggon campur sari mayangkara, iki MC. Tapi kalau lenggah di sini Nah. itu sudah menjadi makrifat Nah, atau pemimpin. Nah. Nggih, Ora Pak. kena mbok nggih Kuwi lho. guyonan, ora kena mbok nggih glecengan. Apa? Papane nganggo umpan gitu Mas. Pan, Nah, kuwi lho. lesung jumenglung balimbalan. Nah, Kok mbok lokne ireng. Rumangsamu. Lah ya sikile ya ireng tenan kok. Kowe ora ngerti. kabeh cemeng. Boten ta Nggih, boten. pun to tenang mawon. Gunane wong urip Kula niki pun kulino ngeten iki. ki awake dhewe lak butuh guyon to Mas. Nggih, Wong urip ki aja sepandeng. bener. Arep tangi turu susah, hiburane kudu Seneng. seneng. Arepe nyambut gawe rasa kesel, hiburane ya Seneng. seneng. Arep ngedepi masalah apa wae pikirane kudu Seneng. seneng. Mula bengi niki insyaallah sing rawuh diparingi ati sing seneng. Allahumma Allahumma amin. Lah ngoten lho. Ki lho, mula sing lenggah ki para pejabat-pejabat desa, Seneng. Forkopimcam lenggah, Seneng kabeh. TNI Polri lenggah. Seneng kabeh iki. Seneng. Seneng bab nonton wayang. Ya mergo ora nanggap iki dadi. Ora nanggan. Wong kuwi Tapi Piye? senenge beliau ini ikut berpartisipasi. nah iya. Kadang-kadang tuh sulit. Pejabat itu sulit untuk menghadiri suatu acara Nggih, apapun. nggih. Betul, Tapi betul. ini terbukti bahwasanya pejabat yang lenggah di depan ini beliaunya cinta terhadap masyarakat Amin. dan cinta terhadap beliaunya adikku wedok Yoniken Salindri. Amin. Ini bahwasanya ini yang bisa dinamakan pejabat dekat dengan masyarakat dan masyarakat insya Allah akan melekat di hati pejabat. Tepuk tangan untuk Tepuk tangan. pejabat-pejabat Nggih, wonten ing matur taman nuwun. iki. Nggih. Mulane Pak, pejabate iki- rawuh melu ndonga. Kabeh sing mirsani rawuh lenggah melu ndonga. Lah sampean rene ya melu ndongake adikmu wedok. Asalnya apa? Aponakmu lah ulang tahun to iki. Ulang tahun dongakne apa? Ayo panjang umur. Lek perkara panjang umur aku rasa dongakne. Doa itu penting untuk siapa aja. Penting tapi kan lek doa itu yang penting kan internal dulu baru eksternal. Lah terus Aku ndongakne bapakku muga-muga awet umur nyatane yo mati aku iki rasa. iki jane bocah Piye to, gemblung Mas? iki. Lah wong kuwi wis ginaris wis kodrat. Lah iya aku rasa ndongakne. Ya ning lak sapa ngerti donga kuwi sok kala ya mandi. Ngono lho. Nggon Niken Salindri ka ulang tahun. Gunane ngapa to memprioritaskan sampean ki sebabe apa? Mergo dianggap emas. Ngono lho. Dianggap Sampean ki dulur. dianggap emas. Cilik mbok bopong, mbok gendong, mbok indit. Wah, Kak, cilik aku lakukan bopong godi wis ndongakne. Cilik. Lah nggih. Mulane ngeten iki Nggih. Mas Balowo. Nggih, nggih. Mulane yen duwe anak itu didorong semaksimal mungkin diarahkan sesuatu yang positif. Nah. Mula putrane sapa Siniken. Sini. Mula positif anggone nggula wentah nalika kowe cilik arahnya positif. Dadi ya Nah. berkualitas tenan. Dadi bocah sing Anakmu diarahke ben positif. Ngono lho. Nyapa diarahne? Lho,
anak itu jangan dipaksakan Gitu. karena anak mempunyai cita-cita yang menjadi cita-cita mereka sendiri. Ngene iki lak kualitas sapa ngertine anakmu mbok didik sosok dadi wong. Loh, apa maunya kethek anakku? Kowe gendeng aja iki. Wong kebiyen anakku kecil dadi wong. Kalian ini angel. Anakku iki kecil lahir ya dadi wong. Masku dadi wong ki ngene lho, Mas. Dadi wong ki tegese dadi wong sing dhuwur. Wah, malah kedurun sampe mbledek bosok itu. Aduh, iya ya. Aja dur-dur. Dadi bocah ben dikenal. Ben dikenal. Anakku rasa mbok omong sing mesti dikenang mlebu kok apa mlebu TV kok surat kabar ki wis komplit. Weluh, krana prestasi. Loh, ngawur nyopet iki kecekel. Wah, sawah. Nyopet atau bangga. Piye? Amin Mas. Allah. Amin. Mas, ngeten lho. Niki ora ngerti nalika ngibadahi wong berhubungan intim niku pripun. Nah, kudune enten. Kowe iki nek biyen nalika nuwun pangapunten. Nggih. Tembunge intelektual kan hubungan biologis. Biologis. Dadi nek kowe gawe anak kuwi ya tirakata ya Nah. melek, ya nyenyuwuna. Ora kok sentak-sentuk tok. Dadine bocah mesti apik. Ngono lho. Mergo nek dongane Nah, enten tirakate. Kudu ndonga, Nah. ngono lho. Aja meneh kok gawe anak wong gawe sego beras wae saiki bocah ora tau ndonga kok. Betul. Kowe lak ora mudeng tok. Dungane piye? Dongane lak mususi. Nggih, mususi Butuhe lak beras. mek mususi tok, ning kudu nggih donga. Enten dongane nggih. Nggih no. Donganipun Niat ingsun nawa itu mususi beras. Ning ora mususi beras, ning ngresiki Mbok Dewi Sri. Nggih. Muga-muga lillahi taala saka Wong ndi? berkah Dewi Sri. Wong ndi? lho, Eh? kok wong ndi. Sri lho wong ndi? Pojok lho Sri. Sri ki bakul sego pecel pasar templek. Iki ki donga ki lho. Kowe tak dudu. Dewaning pangan iku Dewi Dewi Sri Sri. dadi Oh, nawa. Dewan mana, Nggih? Lho, Nggih, iya. Dewi Sri. Niat ingsun nawa itu ora kok ngresiki beras ning nyuceni Mbok Dewi Sri. Muga-muga iso ngurakapi lan barokahi sak keluarga sak kabehe saka ridaning Gusti Allah. Insyaallah anakmu loro sampean karo bojomu sedina adang 5 kilo cukup. Nggih mboten? Nggih niku bener. Ngono. Bener niku. Dadi bocah iki sapi ngene. Anakku loro, Anake aku loro. karo bojoku Heeh. adang 5 kilo. kuwi tambah 2 kilo selamatan kuwi. Wijane Lah keluarga. kan biyen anak loro. 5 kilo plopoken ya. Ning maksudku kaya iki lho niken ki mbiyen ditirakati bapakne. Wis, Ngono. aku wis nuruti dawuhe mamae Niken. Pripun? Mas, sok ben yen duwe anak, sampean lek payane ndake sunah Rasul. Sunah Rasul ki padha karo mateni setan 1000. 1000. Kuwi nek ping pisan. Lek ping pindho padha karo mateni setan 2000. Kuwi nek ping pindho. Lek ping telu padha karo mateni setan 3000. Ane ping papat. Kuwi kesetanan. Ngerti? Saking akeh. Kuwi kudu maos Al-Fatihah. ngono. Sadurunge nindakake sunah Rasul kuwi wudu dhisik, terus bojo ditari. Piye? Bu, Heeh. aku nyuwun. Wah, Masa yo ngono. Lho, nggih lho Mas. Mergo lek dhewe lek njaluk wong wedok ora ikhlas ki dosa. bojomu nyari apa ora? Ya nyauri. Prasmanan. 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 Bojo prasmanan. Enek Mas ya, enek Mas. Enten nggih. Enten nggih. Prasmanan lho piye? Lek prasmanan piye ya? Lek prasmanan ya buka dhewe tutup dhewe. Oh ngaten nggih prasmanan niku. Lah Kudu mau. Tembeling-eling. enggak ya. Kumpul lakoni kok. Ora. Kudu maos Al-Fatihah. Bener. Kula sampun Pak, Dipun. maos Al-Fatihah ping 1500. Iya. Lah yo keturon. Aku bar wudu, bojoku mapan, aku maca Al-Fatihah ping 1500. Terus piye? Genep ping 75, bojoku wis ngiler. Turu. Iya. Wong Kopi tu 5 10 gletak kok. nek ngene iki tembunge wis apik. Wis ngene. Mula nduk niken ki Wah, lah 18 tahun, menginjak ke 18 tahun. 18 ki angka 1 karo 9. 8. Itu nggale 10 tambah 6 17 iki. Sadulur karo kowe. Weh, Aja aku rakyate ya. mula to Mas, wong ki sak durunge ngomong antarane pikiran karo ati kuwi disinkronke. Ben ora ngleset. Biasane kenene mikir ning kenene urung iso omong. Biasane kene pengen ngomong, ning kene urung iso mikir. Nek kene pengen ngomong, kene sing ngrasake. Biasane kene ngrasake, kene urung iso omong. Nek wis kene iso mikir, kene iso ngrasake, kene lagi omong. Lah terus kene kapan ngrasakne? Loh, kok malah gede. Wong rasak. Iki welek nyromo saiki. Ayo.
Piye gedidak sapa? Jenenge dalange wangel bener. Apa to? Oke lho. Apa? Dalang kan biasanya enek dalang lho ning nggone jenenge Gayor. Tulisane. Nggih, lan iki. Tulisane. Napa? Ya dalangnya. Apa to? Dalang ki ukir-ukiran ki. Ki ukir-ukiran. Kowe iki ora nyawang kok iso. Coba. Ulang tahun ini kan sing 18. 18. angkane 1 sama 8. yen dijumlah 9. songo. Songo ki saka tembung so karo Ngo. so ki saka tembung Niken Salindri iso dadi kaya mangkene, iso dikenal warga masyarakat Kediri secara khusus, secara umum Indonesia ki mergo so. So. Salate ora telat. Alhamdulillah. Wis mutakarom nduk, mutakarom. Wong iki nek salate aja telat contonen Mas Nduk, iki mau ngisak ki lek sujud ora tangi-tangi. Lho. Lah sebabe kok ora Lah tangi. untu ketalu sajadah kok. Bareng ngadeg lah kok ngadeg. Ketutne to, lah kaya reyok aku. Ono saking kusuke. Saking kusuke. Gundulmu. Waduh. Tegese soki salate ora telat. Niken Salindri samu barang menungso kang urip ning alam donya kene iki yen pengin apa sing dadi angen-angene dijabahi dening Gusti Allah Subhanahu wa taala, ya kowe kudu salat utawa manembah marang Gusti Allah. Kuwi lho. Manusia punya masalah, Allah punya Solusi. manusia punya kendala, Allah punya Apa kuwi? Ayo kendali kuwi. Wah kok nirokke aku wedok iki. Wis bingung gitu. Kuwi lho. Ngono lho. Iya. Ya ora? Dadi so ki tembunge Salat. salat. Ngo. Ngoki ngongso. Ngongso. Dadi seniman-seniwati iki aja ngongso. Tapi awake dhewe kudu mbudidaya. Lumaku apa anane? Apa anane? Kadang-kadang wong ki pengen terkenal, ning nyatane ora dadi terkenal mergo ngongso. Nggih. Lek urung jatahe ya urung bakal temu. Bener, kemrungsung. Kemrungsung ora bakal temu. Betul. Niken Salindri kecilik nyambut gawe melu wayang kene. Ora duwe cita-cita pengen terkenal. Ning nyatane alhamdulillah Gusti Allah ngijabahi bocah iki dadi dikenal warga masyarakat Indonesia secara umum. Alhamdulillah. Ora lek ngongso, Bos. Betul. Alon-alon waton kelakon, kalem-kalem awas iki jeneng iki gremet waton slamet, Sare-sare. waton pikuleh. Pikuleh. Ngono. Ngoten lho. Contong Dadi kudu cedhok. Iya. Dadi so ki tembunge salat, Salat. ngo ki Ngongso. ngongso. Wong urip ora pareng ngongso. Ngongso. Sak titahe wae. Sak titahe Sing wae. penting tekan nggon. Sing penting budidaya tekan nggon. Lho iki lho Mas. iki. Ilmu lho niki. Lho nggih Ilmu lho, Pak. tuwek lho niki. Lho niki saking tuweke sedina tiba ping 3 jeding. Saking tuwek. Saking tuweke sama kok isih roh banjulan kuwi. Ayo roh no. Kuwi nek digoleki songo kuwi nek digoleki saka huruf aksara Jawa. Nek digoleki saka huruf abjad. Abjad ki temune A B C D Iki lho delok wong hitung-hitungan. Aku selali, Delok wong hitung-hitungan kobong Ben, iki. ben. E F G H I. Iman kudu kuat. Kuwi pira? Kuwi pira diitung sik to? Pira diitung sik? Songo. Lah iya jajal diitung neh. A B C D Jajal. E F G H I. Ya iya Ngono bener. lho. Pinter. I. Iman kudu kuat. Amin amin. Nyatane Niken Salindri begitu dikenal imannya kuat, Ah. tidak terkontaminasi dengan apa yang menjadi circle beliau. Betul. Ya ora? Nggih leres. Kadang-kadang ki wong-wong lek wis terkenal, iku kadang-kadang ada terkontaminasi dengan hal yang merusak generasi bangsa. Kok bahasamu enek circle barang modake persewaan production kok nggawe circle barang iki apa? Apa timbangan omah apa kok nggawe circle iki? Circle Circle lemah. Ngono kae to, dinggo tutup mlester ngono kae to. kuwi tekel goblok. Circle ki lingkungan. Oh, iya. Ngono lho. Nggih. Iman kudu kuat. Kuat. Lho nggih. Iki iman. Iki iman terus. Yen mbok goleki Saka huruf hijaiyah. Jaya. alif ba ta sa jim ka kok dal zal. Dal. Dal. Iya, dal ya. Dal ki saka tembung dal. Dal ki dalih. Dalih. Dalih ki pitutur. Nggih nggih. Senajan toh terkenal, nanging Niken Salindri ora bakal Lepas saka pituture wong tuwa, Nah. ulama dan juga apa sing dadi panutane beliau. Betul sekali. Oleh awake dhewe iki kemrungsung dadi wong bocah sing betik, ning ade kudu ngrungokne dawuh wong tuwa. Lho iya, mergo wong tuwa ki penting, Pak. Nggih. Enek wong tuwa iso nyenengne anak 5 ning ngurung mesti anak 5 iso nyenengne wong Wong tuwa tuwa. siji. Bener niku. Nggih mboten? Leres. Nggih mboten? Nggih. Lho ngono lho. Beh, wong kok pletek terus. Ya mletek wong aku termasuk aku dhewe ya ngono kuwi, Pak. Lah niki masa empun pinten-pinten wulan nuteke encer. oh ngaten. Encer, Pak. Saking encer Sebabnya- ndingi ndresek kok kuping aku. Kuwi jane kopok apa piye. Niku. Lho iki penting tenan. Dadi hijaiyah Lho iya tiba tiba. dalih. Iya.
Dadi awake dhewe digoleki ngono bakal temu, Bos. Kalau dari apa jenenge bahasa lain? Apa? Bahasa lain pamane. Bahasa endi? Loh, goleki jaya wis. Alibata wis. Alibata wis, ana caraka wis. Ana caraka wis. Saiki Abjad abjad wis. wis. Ana caraka ya? Wis ana caraka so karo ngom. Nah kuwi ngono. Songo. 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 Saiki golek ana jenenge niken. Nah. Niken ki nek aksara Jawane temu apa? Terus Niki jumlahe no. piro? Niki no. Nah. Ken ki ko. Hmm. Ana iki loro. Loro. Ko ki 5. Ana caraka ya 5. 5. Loro karo 5. 7. 7 ki tak goleki Jawa lho. Beh iki lho. Sik, ilmu Jawa ki. Iki toke tukang ramal pinter togel iki saja iki. Ketoke bandar ketoke. Kak, Piye? aku lek banter gak? Aku penombok aku, Pak. Kuwi pekat penyakit masyarakat. Hormati Bapak TNI Polri. Nah. Carilah bahasa yang baik, Baik. berilah edukasi yang positif. Positif. Nek nganti ngrembug main kuwi ana pasale 303 KUHP Nah. itu arah perjudian. Perjudian. Ora kena Ora iki oleh streaming kok iso. Lah kok ngeramal. Apa nek kok ngeramal terus Nanti. kalah kowe nyolong. Nah. Cekel polisi. Polisi 363 atau 362 KUHP kowe tentang percurian. nah kuwi lho mulane aja sok ngono kuwi. Nah, ngene iki kok kowe Nah. diundang nih kan gak Niken. teko. Penipuan. Penipuan pasale 378. nah kuwi lho rungokne. Sanjipak penipuan kowe. Kuwi lho dirungokne. Kowe nyentak-nyentak aku ngene iki enek pasale. Pasale Apa? 521. Apa 521? Makan pitik, makan pitik. ora makan pitik. Makan lele bareng. Kuwi. No karo kol, no Pitu. loro, pitu ki ya goleki ya. Jodoh rezeki pati, jodoh rezeki pati, jodoh. Lho. Wis dadi jodone niken di omah ning kene, Heeh. insyaallah cedak karo masyarakate, insyaallah akan menjadi populer karire. Alhamdulillah Amin, amin amin, amin amin amin. Jumlah pitu temu jodoh. Jodoh. Jodoh sak kabeh. Sak kabeh. Masya Allah. Jodoh warga masyarakate, jodoh anggone berhubungan bermasyarakat, Nggih. jodoh anggone golek rezeki. Alhamdulillah. Lah kok menspesialkan sing lenggah ngasto dalang Mas Balowo. Nah, Mas Bambang, Iya. Bambang ki bo karo bo. Bo. Ana caraka Data Sawala padha jayanya Mo- Maga Bo. Bo ki 18. 18 karo 18. piro? 36 36. 36 Enam. Angel. 36 Iya, piye? 36 jumlahe 9. Songo Songo lus karo Balowo Balowo. Balowo Ba- Lowo ki ngene piro Lowo iki Kowe kok sik malah iki ngono meneh to. Bangga ngono ae. Lowo. Baliku 6 likur 36 Aduh, kok petang puluh songo Wah. Lho, petang puluh songo angkone papat karo Karo 9. yang dijumlah 13 angkone siji karo 3. yang dijumlah Papat. jodoh rezeki pati jodoh jodoh. wis dadi jodone jenengan nyambut gawe sesarengan kalih Mayang Koro Group Ya, tepuk tangan matur Oh, ya, nuwun. yo, Gan. Jan jenengan anu kirim nomor rekening nggih. Rekening apa? Rekening. rekening listrik Listrik. kasetrum sampean Kok gathok ya? Lho, iya. Gaton. Bapak ini kan asmane Pak Soleh. so karo lo Nah, Ana caraka Data Sawala karo lo ana caraka Data Sawala 10, 10 8 karo 10, 18. 18 Pak Soleh ha Ha, ho ho. siji Siji, 19 19. angkone 19 siji karo 9. jumlahe 10. angkone Siji karo 0. ya dijumlah Siji. jodoh Loh, lah kok pas. wis dadi jodone Pak Soleh bimbing Niken Salindri Salindri. alhamdulillah nyatane begitu Pak Soleh bimbing Niken Salindri saemu jenenge Niken Salindri iso kuncara ing Nuswantara Nggih. Saiki dagelane klitik. kritik kok karo to ana caraka 5 5. kritik kita ana caraka data Pitu. to ki 7 5 karo 7 12. angkane Siji karo 2. ya dijumlah 3. jodoh rezeki pati Lah dalah. Dalah. Lah dalah. Ora Lah penak kuwi. dalah. iki kudu hati-hati niki mergo sura niku lek kula ngramal rada anu Mas Padha ngono ora Bahaya. budal Tembus. iki mau. tembus Tembus. Hei, lah ora kok klitik to, lah klutuke ra mbok Oh iya, hitung. saiki ganti kluthuk klitik tempune Nah, pati. Pati. Saiki kluthuk kluthuk ki kok karo to 5 karo 7 Pitu. 12 siji karo 2. loro. jumlahe Telu. yen digoleki iki pati jodoh rezeki Eh, berarti Kok kula wis ngono? dadi jodone jenengan kalih Niken Salindri muga-muga temurun
Ora padha. Bleset ki bleset. Lah padha telune kaya. Lah wong hitungane ki padha. Kowe jane kuping kuwi bosok jane. Balik. Hitungane Jawa ki padha. Lah ya kritik iki kok karo toko 5 to 7 jumlahe 2. Lah kok siji karo loro ya jumlah 3 jodoh rezeki pati. Nah, Kuping kuwi bosok jane. saiki genti Lah sampean. kluthuk apa padha? Iki kok karo to jumlahe 5 karo 7 jumlahe 2. Angka siji karo loro ya dijumlah 3. Yen digoleki pati jodoh rezeki. Lho lho. Kowe iki kuping kuwi rungokno to. Padha telune kok ora Kowe iki padha. kuping kuwi bosok mesti diting aku iki. Nggonku jodoh rezeki pati. Lah iya. Sampean. Pati jodoh rezeki. Oh, lah patine didhisikne. Berarti dhisik dhewe sing mati. Kancane patine Loh, eri kok iso. kupingmu bosok. Aku jodoh rezeki pati. Sampean. Pati jodoh rezeki. Wis dicekel omongane dhewe-dhewe. Lho ya apa? Klitik jodoh rezeki pati. Lah ya. Wong urip kudu golek jodoh, nek wis entuk jodoh kudu ngongso rezeki. Nek wis jodohne kecekel rezekine tumibok, patine manut Gusti. Kluthuk. Lah iki mati sik. Pati jodoh rezeki. Mati sik. Mati Kowe sik. ora sah ngenteni jodohmu, yo ora sah ngenteni rezekimu, wis mudyar sik. Kowe mati sik. Wong ora arep mileti ngono kuwi. Ngomong. Nyapa? Tibake kleru aku mau. Ora. Tibake aku kleru, tibake aku padha karo awakmu. Jodoh rezeki pati. Sumpah aku kleru mau. Sumpah kleru. Basa ngene padha.